ing Joho Lanang ngasem Sindu Martani ngeplak Sliman. Ingkang imangi keparem dirakan tindakipun Sri Temanten Kekali. Abagus Anciasa lelana buana sarjana matematik Dalasan Ahayu Ledi Wahyu Ning Natri sarjana akuntansi. Ingkang keparem badhe kasuwanaken menerasanipun Bapak Sri Kestining Lelono Dalasan Ibu Umi Fauzia ing ngasem Sindu Martani ngeplak Sliman. Siapa? Hei, Peter! Kali lagi, Peter!
kepareng caos uninga dumateng sang yaning para rawuh kakung putri ingkang winanting pakurmatan. Bilih Sri temanten kekalih Abagus Ajiasa Lelana Buana sarjana matematik ingkang sanganding garwa Ahayu Lady Wahyuning Ratri sarjana akuntansi. Sampun samekta arsa manjing ing madyaning sasana dicara kakanthi dening ingkang rama lan ibu Bapak Min Suratno telasani putri Wahyuni ugi para kadang pangombyong saking Yoho Lanang Ngasem RT Sekawan RW 17 Sindu Martani Ngemplak Sleman. Manjing ing sasono adicara temanten kekalih kang tansah ageg gandengan asto bebasan renggan kula kumepyor pulo kepareng mangayu bagyo swanipun putra temanten kekalih Bapak Sri Kestining Lelono dalasan Ibu Umi Fauzia ugi rawuhipun kadang pisan kinasih Bapak Min Suratno dalasan Ibu Tri Wahyuni. Upacara wisuda tali dharma. Sawusnya Sri Temanten lumarap ing ngarsane Bapak Sri Kestining Lelono dalasan Ibu Umi Fauzia. Paringipun sangsangan reroncen melati dening Ibu Umi Fauzia. Dumateng ingkang putra Abagus Ajiasa Lelana Buana sarjana matematik. Mengkuwerti mugia Sri temanten ing tembe tansah bisa dadi kembanging bebrayan agung rumeksa arum asmaning luar. Paringipun tirta wening dening Ibu Umi Fauzia dumateng putra temanten kekalih mugia samubarang lir ing tembe katindakaken kali weninging penggalih menebing kalbu temah manggih gesang kang bagyo mulya. Salajengipun Bapak Sri Kestining Lelono kepareng maringaken sipat kandel ingkang awujud duwung. Sipat kandel kang kinarya piandel ingkang putra kinasih ugi tondo menawi tiang sepuh kekalih wis ngandel dumateng ingkang putra ingkang mangke minangka
pangarsaning balewismo imaming kulwargo. Wisuda tali darmo tinoto Sri temanten kekalih tumuju ing sasono pinajang kinurmatan boyong temanten. Sasono pinajang temanten sarimbit Abagus Ajiasa lelana buana sarjana matematik Soho Ahayu Ledi Wahyuning Ratri sarjana akuntansi. Madep mantep marep manunggal cipta rasa lan karsane parsa sesarengan gesang pembayatan tembat ruwet rentenging urip anggayuh gesang kamulyan sesarengan marang wong kang tresnani tumuju sasana pinajang sasana kang tebak kaendahan rinenggo maneka warna sesekaran kinarya gegambaran gesang kamulyan kang arsa kinayu dining kekalihnya dengan tansah keparem tut muri dateng tindaknya Sri temanten kekalih Bapak Sri Kestining Lelono dalasan Ibu Huni Fauzia ugi Bapak Min Suratno dalasan Ibu Tri Wahyuni ingin tansah cimadong dungolan pangestunipun dening Sri temanten kekalih manjing ing sasana pinajang ing mangke keparing kasunatan tambahing donga lan pangestu dumateng para sanak kadang tonggo tepalih warga ing ngasem RT kali RW 16 Sindu